Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulikan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Sebelum melanjutkan kajian kita, terlebih dahulu marilah bersama-sama membaca suratul Fatihah, laqad ja'akum, ayat kursi, doa hafadzah. Dilanjutkan nanti bersama-sama membaca doa ta'allum seperti biasanya. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa alihi wa ashabihi tahirin wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin wa ila jami'i al awliya masyariqil ardi wa magharibiha lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila jami'i al-awliya tis'ah fi Indonesia wa jami' ahli tariqatil mu'tabarati wa ahli silsilatiha wa khususan ila murabbina mursyidina hadratus Syekh Harir Muhammad Salahuddin bin Abdul Jalil bin Mustaqim bin Husain wa usulihim wa furu'ihim wa masyaikhihim wa talamidhihim wa ahli silsilatihim wa ila jami'i al-awliya wal ulama was sulaha'i fi Yogyakarta wa hawalaihi wa man hadara fi hadzal majlis wa abai maumatihim wa man yu'assisu hadzal masjid wa man yu'amiruna wa ila walidina wa walidatina warhamhum kama rabbawna shighara lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila abina Adam wa ummina Hawa wa jamil anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wal malaikatil muqarrabin wa jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa li husuli amalina wa qada'i hawaijina wa tanwiri qulubina wa subuti imanina wa salamatina fid dunya wal akhirah wa dukhulina fi khidrillah wa hirzillah wa sitrillah wa riayatillah wa kifayatillah ala ashabil huquqil wajibati alaina wa ala man yatlubunana bil haqqi wa ghairil haqqi fid dunya wal akhirah fa inna lillahil hujjatal balighah wa innahu ala kulli syai'in qadir. Wa lina fi hadzal majlis wa barakatihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Wa hafidha min kulli syaitanin marid wa hifdhan dzalika taqdirul 'azizil 'alim. Wa hafidhnaha min kulli syaitanin rajim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Lahu mu'aqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah hafizun 'alaihim wa ma anta 'alaihim biwakilin. Kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz. Bal huwa Qur'anun majid fil lauhil mahfuz. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Ya hafiz ya hafiz ya hafiz fadna Allah mahrusna bi'ainika allati la tanam wa qnufna bika nafika allati la yuram. Ya Allah ya Allah ya Allah ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Selanjutnya mari kita membaca doa ta'allum seperti biasanya. Saya dulu yang membaca, lalu panjenengan yang mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'am bila misali. Falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Mari kita teruskan. Sudah khatam doanya. Ibu Ndi. Terakhir sekarang selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya katsiran nawali Ya hasanal fi'ali, ya qa'imam bila zawali, ya mubdi'am bila misali, falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hali. Ya kasiron nawali, duh pangeran kang kathah sanget anggenipun maringi nawal niku maringi sing diparingi gak oleh moro. Jadi nawal niku wong etan ngarani ngelungne. Ngelungne iku tegese jenengan teng ngriku mawon tak teri. Iku jenenge nawal. Beda dengan atok. Kalau atok itu memberi, mutlaknya memberi. Tapi kalau nawal intine resiko ditanggung pengirim. Niku nawal. Di jenengan nggak boleh repot, sing aktif sing maringi. Dan Allah kasiran nawal, banyak sekali nawal. Bahkan ada asrarul lutfi, ada kelembutan anugerah yang samar. Bahkan Allah sabiqul lutfi, lebih dulu memberi. Saking lembutnya pemberian sampai sing diberi gak kroso. Bahkan banyak yang lupa nek kuwi pemberiane Allah. Saman sama sekali belum memikirkan, bahkan belum membutuhkan, bahkan sampan belum merasa perlu, bahkan sama belum ada. Sampan belum ada. Allah sudah menyediakan lebih dulu yang sekiranya nanti sampan memerlukan itu. Apa? Bapak dan Ibu, Mbah Kong dan Mbah Putri. Sampan belum ada, Mbah Kong dan Mbah Putri sudah dibuat dulu oleh Allah. Yang pada saatnya nanti ketika saman ada, Mbah Kakong dan Mbah Putri itu yang akan memberikan banyak kasih sayang pada sampean. Itulah salah satu bentuk nawal. Nawal pemberian yang wong Jawa dilungne. Mbok bahasa Indonesiane apa kuwi? Dilungne. Apa kuwi bahasa Indonesiane? Apa? Bareng kadang-kadang bahasa Indonesia iki kurang, kosakatane kurang. Dilongkan ngono ya ora penak. Jadi dilongkan. Dilungne. Jadi itu hampir semua anugerah Allah seperti itu. Karena memang kita nggak punya apa-apa dan nggak bisa apa-apa. Seandainya tak panggil Rene tak wei lho, Rene iki lho ora iso kowe gitu. Rene tak wei, Rene ini ora iso. Jadi akhirnya yes aku sing moro tak ngewei. Sampean dalam posisi adamiyah, dalam posisi tidak ada, Allah yang telah memberi keberadaan kepadamu. Dan semua makhluk ini tidak ada yang lepas dari dua kenikmatan, yaitu nikmatul ijad wal imdad. Al ijad itu artinya brojol dari ketiadaan menjadi ada. Al ijad mewujudkan, itu artinya dari tidak ada menjadi ada. Dan itu nggak bisa kau jalani sendiri tanpa diberi oleh Allah. Iya, dari tidak ada menjadi ada. Dan setelah ada berlanjut menjadi ada. Itulah imdad. Imdad itu modot-modot. Ono sing modot. Nah itu imdad. Lalu khusus untuk manusia tidak hanya sekedar ijad dan imdad, tapi ditambah lagi ikram. Ikram itu pemberian kemuliaan. Wong Jawa nek sing ngarani digemateni. Oh, digemateni kuwi ya kabeh ya diwehi, Tapi lek sing jenenge digemateni iki enek pawewe sing khusus. Jadi kaya apa maneh Mbah Kakung duwe putu 5. Jane lima-limane ya disangoni. Putu 5 iki kabeh dibagi sangu, tapi enek sitok sing diceluk ning kamar, nyoh tak kei ngono. Aja ngomong dulurmu. Nah, itu digemateni. Artinya ada pemberian khusus yang makhluk lain nggak diberi. Luar biasa manusia ini. Coba saman lihat bagaimana Allah meletakkan, istilah meletakkan ini ora patek pas aja nih, tapi golek bahasa liyane angel. Allah meletakkan anugerahnya kepada manusia itu pada posisi ikram. Sama lihat di wahyu yang pertama kali diturunkan Allah yang diterima oleh Nabi kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saman teliti, coba kita tadabburi bareng-bareng. Di situ Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana, khalaqal insana min alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Mari kita tadabburi sejenak dalam ayat singkat yang hanya 5 ayat dan ayatnya pendek-pendek. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. 5 ayat pendek, tapi Allah mengulang-ulang kata 2 kali 2 kali. Iqra 2 kali, Rabb, Rabbuka, Rabbika 2 kali, khalaqa 2 kali, 'allama 2 kali, al-insan 2 kali. Ada apa al-insan untuk mendapatkan panggilan 2 kali dalam ayat ini, dalam surat ini? Ya, al-insan liyane kok ora, malaikat ora, jin ya ora, bumi langit ya ora. Kok sing disebut dhisik dhewe kok al-insan. Iqra bismi rabbik, Rabb Tuhan. Iqra wa rabbuka, Rabb Tuhan 2 kali. Khalaq pekerjaan Tuhan, khalaqa menciptakan, lalu khalaqa lagi menciptakan. Mengapa tidak dibuat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insan ngono? Kok Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insan. Ada isyarat apa di situ? Ini sebuah isyarat bahwa makhluk yang namanya insan itu makhluk yang bersandar kepada pekerjaan Allah khalaqa. Karena memang dinisbatkan ke sana, khalaqal insan. Sedangkan khalaqa itu sendiri di dalam ayat ini Allah menyebut 2 kali. Yang pertama tanpa maf'ul bih. Coba sama lihat. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Mestinya kan ya enek teruse menciptakan langit, bumi, menciptakan gunung, ngono toh. Tapi kan gak disebut. Tapi setelah menyebut khalaqa yang kedua, Allah menyebut secara khusus khalaqal insan. Itu nek wong duwe rasa mesti enek apa-apa. Memang dipanggil semua jamaah, harap menempati tempat yang sudah disediakan. Berarti panggil ngono terus kepada saudara Khusnan supaya datang di tempat panggilan. Jadi Khusnan ada acara khusus dengan yang manggil tadi ya. Lihat toh. Ketika ada sebutan yang spesifik, maka berarti ada penisbatan yang spesifik. Berarti di situ juga ada nilai yang spesifik pula. Manusia memang makhluk yang dipilih oleh Allah untuk pertama masuk dalam ranah acara khalaqa, acara penciptaan. Menungso banyak diciptakan oleh Allah, khalaqal insan. Dan sejak awal memang yang bisa menjalani perintah Allah iqra itu tidak ada lain kecuali al-insan. Ya, iqra, bacalah. Siapa yang disuruh baca? Menungso ta? Masa wedhus? Masa sapi? Enggak, iqra. Karena itu khitabnya pada Kanjeng Nabi Muhammad, dan Kanjeng Nabi Muhammad itu al-insan. Kanjeng Nabi Muhammad adalah manusia. Dan zaman terlibat enggak di situ? Nek sadar ya mesti terlibat, ora krasa ya mbuh. Hanya ketika ada panggilan, wong Jombang, sing rumangsa wong Jombang ya mesti krasa. Wong Jogja, sing rumangsa wong Jogja ya mesti krasa. Menungso, sing rumangsa menungso ya mesti krasa. Kan yo ngono, sing ora krasa lho ya mbuh menungso mbuh duduk kan. Kan itu. Yang laki-laki supaya maju. Berarti sing ora maju ora patek. Kan gitu. Jadi kalau ada khitab, ada arah pembicaraan, itu ada batasan-batasannya. Orang yang merasa masuk dalam batasan itu mesti dia akan menyadari bahwa saya masuk ke situ. Indonesia, sama mesti kerasa. Enak apa Indonesia? Gitu. Indonesia, sama mesti apa meneh ning luar negeri. Meneh sama ning Mekah. Enek wong nganggo sak merah putih ngono sampean mesti oh bolo. Mesti ngono ta? Nah, iya. Itu. Kalau kita paham isyarah, maka ada sebagian ulama yang menyusun tafsir Al-Qur'an melalui isyarah, disebut tafsir isyari. Ini tidak cukup hanya sekedar mencari-cari hadis, mencari-cari ayat yang lain, tapi ada semacam wong Jawa ngarani pasemon. Apa? Pasemon ki isyarah. Isyarah. Dan dalam Al-Qur'an banyak sekali pasemon-pasemon seperti itu. Coba kita ulangi iqra. Kegiatan membaca itu hanya bisa dilakukan oleh manusia. Malaikat-malaikat gak iso maca. Malaikat gak iso maca. Malaikat itu ya wis dadi ngono kuwi. Iya, malaikat wis dadi ngono kuwi, ora kok leren maca sik agek paham, enggak. Malaikat Jibril itu juga jadi begitu saja. Kayak Pak Pos. Pak Pos kuwi ya iso maca Pak Pos, tapi gak ro isine surate. Iya ta? Nek ngalor ngidul nggawa surat sak tas ning dhek dhewe ki ra ro isine apa ora ro. Iya ta? Nah, pekerjaan iqra itu kalau zaman mau sedikit merenung, banyak komponen yang terlibat di situ. Apa iqra? Iqra kuwi ndelok tulisan. Wis gampangane ngono. Iqra kuwi sing paling gampang ndelok tulisan. Apa tulisan itu? Tulisan adalah bekas dari gerak pulpen yang dibentuk secara spesifik menurut karakter yang disepakati. Ngono wis nek bentuke kaya omah jenenge arane A, nek seret-seret jenenge L, nek melengkung U. Ngono kuwi kan hasil karyanya gerak kolam itu sendiri. Tetapi kalau sampean mau lebih mendalam lagi, tidak mungkin kolam itu bisa bergerak tanpa dikarepno karo sing nulis. Ya. Dan membaca sebenarnya tidak hanya sekedar menghafalkan huruf, tetapi membaca adalah menembus sampai sambung dengan irodahnya yang menulis. Ya. Kan orang yang sekedar ngapalno, oh itu A, oh itu B, kan gak tau. Tapi sampean menangkap, ngerayang sampai nyekel irodahe sing nulis. Lan sampean mesti akan tergerak untuk nuruti karepe sing nulis kuwi. Umpamane sing nulis nganggo papan tulis tamu putri parake rono nganan, sing tamu putra parake ngiri. Ndi-ndi sing maca mesti terus grek-grek sing putri nganan. Sing rumangsa putra ya moro grek-grek ngiri. Iya. Kan Itu pola apa proses mekanismenya ini sing iso nyandak mek menungso. Upama dudu menungso paling ya sono zesip ya. Wedhus iso maca ya kuwi. Jadi umpama nek wedhus grobol-grobol terus ning lapangan gawe pengumuman sing babon liwat kene, sing berok liwat kene, ora iso maca deh. Sing iso mek menungso. Dan maca itu ada keunikan yang luar biasa. Maca kuwi ndelok huruf, mencoba untuk menyuarakannya, tetapi ada gaya baru yang muncul dalam kesadaran orang membaca, yaitu terhubung dengan kehendaknya yang memunculkan tulisan. Sing paling penak saiki dicontokne wong duwe HP. Cah nom mesti duwe HP wis sesuatu yang bukan aneh. Mamane kowe HP-mu enek titik-titik alarme muni terus mbok waca. Aku ning ngarep pintu pasar, Mas. Aku di depan pintu pasar. Wis. Cukup entok ae aku. Nah, nomor sampean sudah mengenal nomor Yuni. Nomor Yuni aku di depan pintu pasar. Cukup aku. Bagaimana kode A, K dan U yang orang umum mengatakan huruf itu tampil di HP, dan setelah tampil merangsang otak dan pemikiranmu, merangsang matamu untuk melihat tulisan itu. Seandainya itu di sound system agak keras, mesti ning kene muni aku, ngono ta? Ya mbok nek suarane kan muni aku nunggu ning ngarep pintu pasar. Sopo aku kuwi? Nah, aneh ta? Ya jalan-jalan. Sopo aku? Aku kuwi sing maca apa sing ning ngarep pasar? Sing ngarep pasar. Sing ning ngarep pasar ya ta? Tapi sing tampil ning kono aku lah piye lah. Sing nyuwara aku, upama sing sandinge ngrungokne aku nunggu ning ngarep pasar, yo cangkemku sing muni. Tapi lek wong waras mesti roh, lek aku sing ngenteni kuwi dudu aku sing muni iki. Tapi aku sing jedodot ning ngarep pasar. Bagaimana menghubungkan antara aku yang tampil di HP dengan aku yang menghendaki supaya kamu datang di depan pasar? Pakai mekanisme apa itu? Itulah membaca. Dan ternyata ayat Quran ata Iqra ngono tok wis merakit seluruh rangkaian kegiatan yang tidak sedikit. Di situ nanti ada teknologi polpen, ada teknologi karakter, pengenalan huruf. Gitu. Iqra ngono tok ta. Itu malah ana mesin pembaca ya. Oh, wis teko kata Iqra itu saja sudah tok ndi-ndi lakone. Kok iso loh ngerubah sesuatu yang ada di situ itu kan enek bentuk sing tampilannya kaya omah-omahan, terus enek cenggeh K, terus enek melengkung U. Itu kan juga sesuatu yang bukan sesuatu yang sama sekali bukan yang di depan pasar ya. Dan itu nggak bisa kamu artikan A iki makil ndase, A iki makil yawake, terus U makil sikile, enggak. Iya tak? Siapa yang bisa merakit itu kok paham seperti itu? Menungso. Salahnya menungso lah iso. Dan itu sudah dipilih oleh Allah. Maka yang mendapatkan SK Iqra adalah al-insan. Mulane al-insan disebut dhisik karo Allah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insan. Terus dijiglekno nang karo Gusti Allah. Khalaqal insan min 'alaq. Awakmu kuwi menungso kuwi digawe Allah sangka alaq. Alaq kuwi iso bermakna ketergantungan. Alaq itu bisa bermakna binatang yang namanya alaq itu lintah. Alaq itu getih kempel sing gantung di dinding rahim seperti gantunge lintah. Gantung mergo menghisap darah. Artinya karakter manusia hidup itu mesti penghisap. Makanya lah enek wong ora patek gelem menghisap berarti ora patek wong. Lah kok wis kadung seneng menghisap, apalagi menghisap rokok, kuwi kon leren angele ra karuan, karena itu gawan bayi. Ket kon jero weteng biyen wis tukang menghisap gizi, vitamin, protein, mineral, apapun yang dari ibunya dihisap oleh alat ini. Nah iya, makane wong iki gak iso urip lek gak menghisap ilmu, menghisap informasi, menghisap ya. Nah, alat. Tapi berikutnya Allah menampilkan perintah lagi, Iqra wa rabbukal akram. Ning ngarep Iqra bismi rabbika, yang Iqra kedua kita diajak mengenal oleh Allah wa rabbukal akram, dan Tuhanmu sangat-sangat pemurah. Akram ki ngene. Akram kuwi sak dhuwure Jawad. Enek-enek sakha. Sakha kuwi loman, tukang weweh. Terus enek Jawad, loman sing gak tau ngitung barang sing diwehne lan ora patek ngitung sapa sing diwehi. Wis pokoke weweh ngono. Itu Jawad. Ya uhailal judi wal karami. Al karam itu memberi yang sampai menyamai orang yang diberi itu sampai bisa setara dengan yang memberi. Saking lomane sampai ngono. Mulane Kanjeng Nabi itu ahlal judi wal karami. Jadi Kanjeng Nabi itu ingin supaya umatnya itu sama dengan beliau. Cita-citanya Kanjeng Nabi ngono, mengajari umat ini supaya umat itu sama dengan beliau. Itu al-karam. Dan Allah tidak hanya karam tapi akram, sangat-sangat karim. Wis ngono wis piye sangat karim kuwi. Ya ngene, Allah iki Maha Kuasa toh. Nah, tapi Allah tidak eman memberi kekuasaan. Nek kowe dadi lurah mesti eman, lurah mbok wana wong ngono. Tapi lek Allah enggak. Allah itu pinter, tapi Allah memberi kepandaian. Allah itu alim, tapi Allah memberi ilmu. Loh, lak wis pol-polan doi. Sifat kemuliaan dan kesempurnaan ketuhanan itu mestinya hanya milik Allah, tapi oleh Allah dibagi-bagikan kepada makhluknya, dan yang dipilih untuk menerima pembagian ini adalah manusia. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Allah lah yang telah mempunyai, Allah yang mempunyai mekanisme mengajar. Jadi pekerjaan alama, pekerjaan mengajari itu sebenarnya pekerjaannya Allah. Alladzi 'allama, Tuhan yang mengajari itu ya Allah itu. Tapi bil qalam. Apa bil qalam itu? Ya itu tadi, merubah realitas menjadi kode huruf. Maka sampai di ayat yang lain Allah bersumpah dengan al-qalam, nun wal qalami wa ma yasturun. Yang namanya qalam, pena itu wah luar biasa. Pena itu punya daya memunculkan huruf tanpa merubah tintanya. Ya, saya kira enek mangsi rupane biru, terus mbok nulis A, telitinen sing tenan. A-ne rupane apa? Enek pulpen tintane rupane biru, mbok nulis A, ngono A rupane piye? Nek ngono biru kuwi rupane A apa rupane mangsi? Lho, lah ane rupane piye? Angel to? Ya kuwi sing terus akhire enek sing muni wahdatul wujud iki mergo ngono kuwi. Manunggaling kawula Gusti mergo ngono kuwi. Mergo wujude A kuwi jelas-jelas dudu wujude A tapi wujude mangsi. Bola alik model piye ae tetep kuwi ireng-irenge mangsi, ceket ya cekete mangsi, upama kelet ya kelete mangsi. Tapi karakter A itu jelas beda dengan karakter B, karakter B jelas beda dengan karakter C. Tapi A, B dan C semuanya mangsi. Ya angel ora? Leh misah piye? Iku sing duwe lakon ngono iku kolam. Pena yang punya lakon ngono kuwi, yang memisah-misahkan, oh iki A, oh iki B, iki C, padahal kabeh teko mangsi. Kuwi sing tukang misah-misahno jenenge al-qalam. Hanya diukur sekian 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 dan itu sudah terukur dengan sendirinya. Jadi lek Gusti Allah padha-padha gawe gula, gula sing ning kates mesti gak padha karo gula sing ning degan, gak padha karo gula sing ning wortel, gak padha karo gula ning gone setebu. Gak ngandel takokno kancamu sing kuliah biologi ngono. Unsur sing enek ning gone woh-wohan ki berapa koma berapa per gram, kan enek ukurane kuwi. Dan itu setiap buah Allah yang ngukur. Lah kok kober-kober, lho kober manyen tukang gawe kok. Nah ya, dan itu semua setelah jadi manfaatnya kabeh kanggo menung. Kowe gak usah mikir lah berapa sendok gula yang dimasukkan ning kates, pokoknya kates mateng panganen ngono wis ngono wis. Itulah nawal tadi. Jadi dari kata nawal, Allah yang mengelongkan, Allah yang menyodorkan, Allah yang menyuguhkan pemberian. Itu sama sekali sing diberi gak usah repot mikir. Wis aku ora usah mikir bagaimana matahari itu dari timur ke barat tenggelam lagi muncul lagi. Artinya nggak usah mikir, nggak usah kamu yang ngomandro gitu. Ya mbok pikir, mbok serap ya oleh. Wong panjenengan kowe tukang menyerap tadi itu. Diangen-angen oleh, tadabbur oleh, tafakur oleh. Tapi melok ngatur sih nggak oleh. Terus mbok atur piye ya bisane supaya srengenge iku ora ndang mulih ngono. Ben tetep kelelep. Lah iku jenenge taman nih. Nah, sing iso ngono iku penyair. Ngono, malane penyair ki lek omong mesti ra bener. Lah iya jareke ngono. Mulane Kanjeng Nabi dudu penyair. Karena memang Kanjeng Nabi nek dawuh mesti bener, guyon lah ya bener. Jadi nek penyair iso muni ya lailatul ya naumuzul ya subhu qif la tatlu'i. Iku syairane nganten anyar. Ya naumu, wahai tidur, zul, hilanglah kamu, jangan cedek-cedek aku. Hai tidur, geser kamu, jangan ke sini. Nah, ya naumuzul, ya lailu tul, wahai malam yang panjang ya, jangan jadi malam yang pendek ya. Ya subuh, wahai subuh, la tatlui, jangan muncul-muncul, karena saya masih sedang mengikuti malam pertama dengan istriku. Lah, ya tapi ngono ku apa ya keturutan. Oh sing ngatur srengenge dudu kowe, sing ngatur ini semua rangkaian yang ngatur Allah. Karena itu nawal pemberian itu pun yang mengulurkan, menyuguhkan Allah semua. Ya katsiran nawal. Termasuk nawal adalah ilmu. Termasuk nawal adalah akram. Ilmu itu ya ilmu, sifatnya Allah. Didum-dumne ning menungso. Bahkan yang ngedum Allah sendiri. Allama. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insan. Langsung pekerjaan allama ternisbatkan objeknya langsung kepada insan. Maknanya al insan, manusia adalah makhluk yang dipilih oleh Allah untuk menerima, nompo. Orang yang sekedar oleh, tapi nompo. Apa bedanya oleh karo nompo? Nek oleh kuwi ya moro-moro oleh ngono ae. Tegese dipaksa dapat itu namanya oleh. Tapi lek nompo itu semacam ada tawar menawar dulu, kowe gelem tak wae ngono. Mulane ngelmu kuwi kon goleki. Karena di situ ada tawar menawar, ngundang ora siap. Engko tak kae ngelmu ngundang ora cocok. Mulane ya menungso karo Allah diperintah. Ora ujug-ujug diwehi tapi diperintah, perintah kon golek ngelmu, diperintah kon golek swarga, ngono tak wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin. Padahal sajane masih ora diperintah ya gelem nampa ya ta. Tapi karena memang manusia terhormat, manusia dihargai oleh Allah, maka untuk mengambil keputusan iya, itu pun Allah menghargai keputusanmu. Sehingga Faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Sing enek wong mukmin ya ditunggu karepe mbek Gusti Allah, enek wong kafir ya ditunggu karepe mbek Allah. Jadi beda dengan makhluk yang lain. Ya itulah kebodohan manusia. Yang lain aja nggak usah ditawari, langsung diparingi lah, kok menungso leren ditawani sih. Itu disindir oleh Allah dalam ayat yang menyebutkan inna aradnal amanat ala samawati dan seterusnya itu ya, fa abaina ahyahmilnaha wa asfaqna minha. Lah kok fahamalahal insan. Tapi komentare ayat iki, pucuke ayat iki komentare nyelekit. Fahamalahal insan, lah kok dawuh Allah innahu kana zaluman jahula. Jadi menungso iki ita itune ra umum, ngerti ita itu ya, kemlewu intine ra umum. Jadi enek amanat menerima anugerah dari Allah, amanat diserai Allah, amanat peribadatan yang diserahkan Allah itu sebelum diserahkan manusia, langit dulu ditawani. Langit sing ombo dhuwur, ombo banget gak wani nampa. Bumi yang hamparan luas ini gak berani menerima. Gunung sing dhuwur gak wani nampa. Lah kok fahamalah hal insan. Menungso iki lah ngenyek ra karo-karuan. Apa ngit langit, kowe iku dhuwure sakmono ora wani nampa amanat ngono. Apa bumi, kowe iku dadi bumi nyangga gedung-gedunge kuat kok nyangga amanat ra kuat. Apa nang gunung kowe iku sembarang wit-witan lahar enek apa macem-macem mbok gawa digawani amanat kok emoh. Wis kene tak gawane. Ngono to. Wis kene tak gawane amanat. Dianggap kecil to amanat kuwi. Tapi ternyata keberanian manusia nggawa amanat kuwi dari Al-Qur'an innahu kana zaluman jahula. Sak temene sikape menungso gelem nggawa amanat kuwi mergo zaluman, akeh salahe etungan. Mergo ndeke ambisius, ngitung keuntungane atau ngitung rugine. Niku menungso, ngitung senenge ra tau ngitung resikone. Rohane cahayu guduk-guduk diduber, ora ro lek meteng bingung lek ngatasi kan. Iya ta? Nguber enake tok ora ngeber resikone, ora nanggung resikone. Fahamalal insan innahu kana zaluman ngate jahula. Ya kuwi. Tapi justru ketika zaman jahula, bodoh, itulah oleh Allah menjadi makhluk yang paling tepat untuk diajari. Nek wis pinter lha apa diulang. Sehingga sampeyan diperintah Allah untuk mencari ilmu. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, karena selalu bodoh, jahula, jahula, jahula. Nah, ini mekanisme dan manajerial yang dilakukan Allah untuk mengangkat derajat manusia dari makhluk yang mahin, air yang hina, min ala, dari bahan darah yang menghisap tadi itu, tetapi oleh Allah diangkat menjadi allamal insan. Allamal insan, terdaftar menjadi mahasiswa sing didoseni Gusti Allah dhewe. Gak gemen-gemen menungso iki. Jadi sampean iki terdaftar menjadi mahasiswa sing siap untuk diberi informasi ketuhanan. Allamal insan sing dipilih sapa? Menungso. Mulane menungso kuwi sampai dalam posisi dadi lan dudu. Napa kuwi neh? Wis rungokno ae. Dadi lan dudu. Menungso kuwi iso dadi ning tetep dudu. Senajan dudu ning suatu saat iso dadi. Kowe wis nyantol borong dadi karo dudu iki. Kowe tau ndelok film? Filme sing rada lawas iku filme Deddy Mizwar, Sunan Kalijaga. Sapa sing dadi Sunan Kalijaga? Ning film kono sing dadi Sunan Kalijaga sapa? Tapi dudu ta? Iya, dudu. Sunan Kalijaga ya dudu Deddy Mizwar, Deddy Mizwar dudu Sunan Kalijaga. Nanging sing dadi Sunan Kalijaga lha kan iso dadi berarti. Tapi tetep dudu. Lah iya menungso iki lah ita itu lek ngono kuwi to sakjane. Menungso iki lah ita itu mergo rumangsa dadi. Karo Allah dipasrahi kon dadi wong alim, dadi wong sugih ngono ta? Dadi wong kaya, dadi wong pinter, dadi ta? Dadi tapi tetep duduk. Kuwi balik iya kana budu ternyata harus gandeng wa iyaka nasta'in. Mergo lek iya kana budu kuwi dadi tok, dadi ngibadah. Tapi sakjane kuwi gak iso dadi ibadah lek ora oleh nasta'in. Kowe ora iso ngibadah lek ora ditulungi Allah. Tapi lek kowe ditulungi tok ora gelem ngibadah, ya mek numpuk pitulung ora gelem tandang, kuwi jenenge menungso rusak. Bathuk wis diwehi kena nggo sujud, tangan wis digawe kena nggo takbir, dengkul wis diwehi kena nggo rukuk, lesan wis diwehi kena nggo zikir, pikiran wis diwehi kena nggo ngapalin dongane salat. Upama kowe alasan lali wis digawe adzan nggo ngelingno lek iku wektune salat. Lho kok ora budal salat? Lah iku jenenge zaluman. Zalim banget kowe iki wis diwehi kok ora gelem budal. Lah ya mulek menungso akhire mulek. Mergo sembarang kalir iso. Jadi kewan yo iso, malah luwih asor timbang kewan. Ulaika kal an'am balhum adall. Mereka itu seperti binatang, bahkan lebih rendah lagi. Tapi manusia bisa melebihi malaikat. Buktinya malaikat pun sujud pada manusia. Lah terus lek kowe arep nyikapi menungso piye? Arep mbok sanjung ngundang setan. Mbok lem-lem tibae bajingan. Tapi kadung mbok gethingi, mbok caci maki, tibae wakile pangeran. Lah angel to, mulane yo sing penak aja ngomentari wong lah. Nah, itu enak itu Kanjeng Nabi memberi contoh seperti itu. Karena apa? Manusia itu ternyata oleh Allah diletakkan dalam posisi serba di tengah, wasaton di tengah. Dari atas kerujukan rahmat tertinggi dari Allah sing dijujuk dhisik menungso. Contohnya taklim itu tadi, nawal itu tadi. Katsiran nawal itu nawal yang diberikan Allah pada makhluk pertama yang diberi manusia. Ya, rekayasa macam-macam, penataan sampai iso gawe gedung, iso gawe macam-macam. Sapa sing dipasrahi Gusti Allah? Menungso. Semono uga potensi kemanfaatan jagat ini diciptakan Allah, mengerucutnya juga menuju manusia. Misal uyah ning segara mlebu ning awake menungso. Iya. Kandungan gula di tebu sing tukule ning sawah mlebu ning menungso. Sarine teh sing ning kebun teh saiki mlebu ning awake Pak Imron. Enek gulane, enek teh, anget berarti enek kompore sing dienggo masak, enek gelas. Bolak-balik tak terangne, seluruh potensi manfaat jagat ini gendelan apa ya? Simpul terakhirnya sing nyekel kendali terakhir, tombol terakhirnya sing nyekel menungso. Jadi lek kowe rukuk, kuwi sakjane sing rukuk ora kowe tok. Segara melok rukuk mergo uyahe mlebu awakmu. Ono wedhus-wedhus melok rukuk mergo satene mlebu awakmu. Lho iya, pitik-pitik melok rukuk mergo ndoke mlebu awakmu. Sawah-sawah melok rukuk mergo parine mlebu awakmu. Mana potensi jagat raya yang tidak masuk pada manusia? Sayur sing mbok pangan kuwi teko tumbuhan, tumbuhan iku teko air, air iku teko hujan, hujan iku teko mendung, mendung iku teko langit. Ya. Anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Jadi lek kowe budal ngaji, kowe ngalami lakon sing jenenge allamal insan. Kowe berangkat ngaji, kowe ngleboni ayat allamal insan. Karena insan itu berasal dari berbagai macam unsur jagat raya masuk dari satu, maka lek enek menungso budal ngaji, jagat sak isine iku lho ora. Tenan sampean budal ngaji iki hatal hut, jawe Kanjeng Nabi ngono kabare. Mesti ngabari Kanjeng Nabi kok. Hatal hut itu yad'u li talibil ilmi. Iwak ning laut, iwak ning kali kuwi lho melok ndongakno wong sing budal ngaji. Jane ini urusan apa to iwak-iwak kuwi kok ndongakne wong ngaji kuwi. Ngono lho pertanyaane. Lek kowe cerdas mesti takok ngono. Lek ora takok ya ora patek cerdas. Jadi enek urusan apa? Iwak-iwak kok ndongakno lho. Karena meneng-meneng iwak-iwak itu semua merakit kerjasama rangkaian manfaat sampai akhirnya mereka berkelana dari mana-mana, sabar sampai ndas lele dipetoki nganggo peso ki gelem ae lele niki wis istirahat iki ngono wis. Engko akhire lele iki digoreng ya gelem ae wong sing goreng menungso, munggah wajan terus munggah ning coek dipangan menungso. Cita-citanya hanya satu, pengen melu salat. Jadi ya, pengen melu ibadah. Karena sakharakum, Allah yang telah mentashir, Allah yang telah menundukkan seluruhnya ini untuk kamu manusia. Sehingga kamu oleh Allah dipasang tugas wa ma umiru illa liya'budullah. Ini tugasmu beribadah supaya saluran-saluran manfaat menjadi hamba-hamba Allah semua. Jadi lek enek pitik saba masjid mesti digurak. Ya. Umpama pitik cek-cek muka masjid mesti mbok ora kan metu. Tapi lek enek pitik wis dadi daging mlebu ning awake wong, wonge terus budal salat, sapa arep gurak pitik ning jero weteng. Nah. Mulane pitik-pitik liyane melok sorak, wah sukses. Ngono. Anakku sing dibeleh wong saiki wis munggah masjid. Lho iya. Mulane urung tau tumon enek pitik demo ning gone bakul panggang. Enek wedhus nyuruduki bakul sate. Gak tau tumon tok masih adike wedhus mbok beleh. Anake wedhus mbok beleh, tapi wedhus-wedhus liyane nerima mergo antri. Dilungkas aku wayahe dibeleh. Mergo aku pengen melok wong. Mulane lek enek wong doyan mangan sate ning ora patek gelem salat, kuwi terus daginge sate ning jero awak iki brontak. Aku rene iki karepku pengen melok salat, Mas. Sampeyan tak enten-enteni kok ora salat-salat. Ya kuwi terus akhirnya meletos dadi udun, meletos dadi stroke, meletos ngono. Lho tenan. Mulane Kanjeng Nabi tau dawuh sumu tasihhu, puasalah kamu sehat. Bahkan salah satu teori kesehatan adalah sholat tasbih. Mengapa sholat tasbih kok jadi teori kesehatan? Karena ketika kamu bertasbih sebenarnya yang tasbih tidak dirimu tok, seluruh jagat ikut bertasbih. Ngono lho sajane. Itu nawal. Nawal dan sampean enggak usah rumit-rumit meng-SMS yang nandur tebu. Ya ta? Kan iki enek gula ta, berarti enek sing nandur tebu ta. Enek teh, berarti enek sing nandur teh. Terus malam ini iso bareng hadir di sini. Antarane hasil teh karo hasil tebu hadir di satu tempat di jam yang sama saat ini. Kira semayan dek kapan? Upama aku dhewe sing ngatur, paling tidak kalau tebu itu 18 bulan yang lalu ditanam, berarti saya mulai harus pesen kepada penanam tebu, Mas mulai nandur saiki Mas. 18 bulan maneh aku arep ngaji ning Jogja Mas, butuh gula sak sendok Mas. Wah, rumit kira-kira mbok entek pulsa pira iku dienggo giring. Apa rezeki sing jenenge tebu itu supaya sampai jadi gula di sini. Nah kan gak sumbut akhirnya. Tapi oleh Allah, walaupun saya tidak berkehendak, Allah sudah lebih dulu mengatur ini semua. Bahkan di kitab Nazatul Majalis itu ada riwayat meriwayatkan ada setiap hari Allah itu menciptakan burung dari daun-daun surga. Yang tugasnya apa? Burung-burung itu ditugasi oleh Allah untuk mendeteksi, mengontrol rezeki-rezeki yang akan disuguhkan para tamu. Jadi aku saiki namu ning kene, saiki lak disuguhi iki. Iki sakjane gula iki 40 dina kepungkur iku wis dibisiki karo manuke. Manuk sing kok swarga iku mau. Mas gula. Aman siap-siap arep digotong ning Jogja. Mergo aku wong Jombang tapi rezekiku arep ketemu ning Jogja malam ini. Itu manajemennya angel loh ya. Ora gampang. Tapi sama sekali kamu oleh Allah dibebaskan nggak oleh mikir. Nahnu narzuquka wa iyyahu. Jadi soal rezeki kok Allah yang memanage, kamu nggak usah mikir. Itulah nawal. Ya katsiran nawal. Ya katsiran nawal. Jadi menurut saya itu dimanja banget Gusti Allah. Gak oleh kangelan, gak oleh repot, tapi lek enek manfaat gunakno. Dan kalau mau memulai baca bismillah ya, ben kelingan Allah sing giring bismillahirrahmanirrahim. Bar kuwi muni alhamdulillahirabbil alamin, karena alamin kowe nyebut alamin itu artinya sudah mengingat seluruh alam yang telah berjasa menghantar kenikmatan ini sampai di depan ini. Jadi sangat komplit agama ini. Senajan tombole sederhana, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Itulah salah satu cara bagaimana Allah mengemas satu anugerah besar dalam bentuk yang sangat mudah. Allah tidak menghendaki yang sulit-sulit, Allah menghendaki yang mudah-mudah saja. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Cukup kowe rukuk sujud, jagat sak isine katut. Ngene iso ta? Iso, Gusti Allah ngatur ngono iso. Ya. Karena yang disambungkan adalah nilai kemanfaatan, setrum faedah yang tidak perlu membawa muatan-muatan yang berat. Sing jenenge faedah kuwi hikmah, sing jenenge hikmah kuwi ada tapi nggak perlu tempat. Ilmu itu termasuk hikmah, ada nggak perlu tempat. Jadi wong pinter ki ndase tetep sakmene ae. Ora kok pinter to ndase mundak gedhi, wah bahaya kowe. Terus semester 1 sakmene nomor 7 kopi ae, kowe semester 2 dadi nomor 8, semester 2 nomor 9, semester 10 gak lulus-lulus wedi ndase. Ora enek wong kuliah kira-kira gitu. Nah, ilmu itu nggak tambah tempat tapi bisa tambah fungsi dan nilai. Dan itulah nawal, itulah anugerah yang diberikan Allah. Lalu yang kedua, kita diajak mengingat oleh doa ini, ya Hasanal fi'al, ya kathiran nawal, ya Hasanal fi'al. Wahai Allah Tuhan yang telah sangat baik, Hasan sangat baik, al-fi'al perlakuannya. Allah memperlakukan manusia itu sangat-sangat terhormat. Elek ora diketono eleke, ngono ta? Upama enek nyoto-nyoto penggawean elek, kuwi wong liya digawe lali karo Gusti Allah. Ya, jajal mbok ngen-ngen. Kowe duwe adik bayi, tak ngompolan to? Adik bayi ngompolan ora? Lah, ngompol kuwi rusuh apa resik? Lah upama kowe wis nganggo seragam, wis nganggo klambi resik, nggendong adikmu terus ngompol. Kowe mangkel apa? Mangkel. Ora ta? Malah ngguyu. Eh lah, kok ngerti lek masih urung adus. Lah malah dilem. Walaupun itu jelas-jelas nibani kotoran, ning kowe dilalekno karo Allah kalau itu menyulitkan kamu. Kuwi jenenge hasanal fi'al. Sakjane sampean iki ya nun insyaallah masuk ketoke macak ganteng-ganteng ning jero weteng panggah isi tai. Itu hasanal fi'al. Allah mengkemas manusia dengan hasanal fi'al. Ahsani taqwim. Ahsani taqwim, hasanal fi'al. Sampai hasil karya manusia itu yang jelek-jelek itu jadi baik. Iso Gusti Allah lek malik kuwi. Sekedar alah ora toret ngono terus ben ketok hebat diomongne lukisan abstrak. Padahal jane iku ya wong ngawur ngono ae. Kadang-kadang ngono kuwi, sesuatu sing wangel ngono ben ora ketok cacat, kowe sing menyalahkan diri sendiri. Terlalu tinggi syair ini, saya nggak paham. Padahal sakjane sing gawe syair dhewe iku ora jarak. Ya trimo nulis ngono tok ae wis mbok karepe piye dhek dhewe ora paham. Ngono iku sing maca ora paham njuk pentung jedit iki karepe piye to. Dhuwur banget iki malah dilem. Ya sing kadang ngono kuwi. Itu salah satu sitrun minallah. Karena itu Allah punya asma as-sattar, maha menutupi cacat. Mek ngalinggon ku lho, cacate wis ilang. Tapi lek lepas langsung ketok. Apa idu? Ngerti idu? Idu ki lek sik nemplek ning lambe, idu ki lek sik nemplek ning untu gusimu, kuwi urung ketok kotor. Pemene ndang gusine cewek sing ayu ngono terus bar mangan bakso klomat-klamet lambene ditelesi. Kuwi sing dingon nelesi apa? Idu ta. Terus akhirnya lambene cah wedok ki basah. Iya ta? Sampai karo Mai Rama dilem, bibirmu yang selalu basah. Memandang bibirmu yang selalu basah sama seperti memandang mangga muda. Ya, enek wong nyawang lambene cewek basah. Wis sikape kaya wong nyawang pencit. Sing kaya pencit sapa? Mosok lambe kaya pencit. Lambe ya ora to, sing kaya sing dikoyokno iki dudu lambene. Sing dikoyokne wong sing nyawang. Iki enek wong nyawang pencit karo enek wong nyawang lambene cewek. Kuwi sikape padha, padha apa celegak celeguk. Lah nek enek lambe kaya pencit ya malah elek dong, lambe kaya ngene. Lambe sing basah itu kan basah karena ludah ta. Tapi jajal kalau ludah yang basah itu keluar dari mulut, cuh, menolak kowe lak tersinggung. Enek idu metu kok cangkem ning sandingmu, kowe ngamuk lho. Anjing lebih mulia menurut pandanganmu. Mergo enek cowok lewat cuh ngono wah kowe tersinggung, kowe dianggap sampah aku ngono. Perkara itu lho ternyata sudah menyangkut banyak hal. Itulah hasan al-fi'al. Sehingga Allah menyediakan sistem mengangkat derajat manusia yang terbaik. Tidak perlu merombak strukturnya, cuma hanya sekedar membatas-batasi waktunya saja. Contohnya, ketika zaman sudah memulai dengan niat, Rasulullah mengingatkan kita innamal a'malu binniyat. Satu rangkaian amal itu pertama kali pakai niat. Ketika zaman mengucapkan Allahu Akbar, niatnya sholat, maka ucapan Allahu Akbar ini sebutan nama Allah. Maaf, masih terkait dengan itu mang. Lambe sing mbok nggo muni Allahu Akbar karo lambe sing mbok nggo muni dihamput iki padha ora? Padha ta? Lambe jeplak angkrik ngono karo lambe muni Allahu Akbar, lambene dadi siji ta? Jadi siji, tapi sing muni Allahu Akbar terus jadi ganjaran, sing misuh oleh catatan dosa ngono ta. Itu barangnya siji. Jadi efektif banget Gusti Allah iki lek gawe apa-apa. Jadi walana nabluukum bil khairi wasyarr. Wa nabluukum bil khairi wasyarri. Saya memberi balak, memberi ujian pada kalian itu dengan baik dan buruk. Barangnya sitok iso elek iso apik. Lambe sing menarik mergo mesem, ya lambe siji kuwi sing nyelatu awakmu. Sing gregetno kuwi ya lambe sing mesem kuwi. Tapi suatu saat lambe kuwi iso menarik ngangeni, suatu saat lambe kuwi iso gregetno pengen napuk. Padahal ya lambe sitok kuwi. Itulah bil khairi wasyarr. Dan Allah memperlakukan manusia hasanal fi'al. Mek muni Allahu Akbar langsung ditanggapi oleh Allah. Ya saya tunggu. Ada apa kamu manggil saya? Dan nun sewu, ketika ada suara keluar dari mulut orang mukmin, lesan orang mukmin menyuarakan Allahu Akbar. Seberkas suara Allahu Akbar ini sebenarnya tidak diem. Tapi menurut riwayat hadisnya ini langsung seperti apa ya? Seperti laser, sinar yang kenceng, ya, anwar mustaqimah min nasiyatil mu'min hina yadhkuru Allahu Akbar. Wus, naik ke langit Allahu Akbar ini, plus disegati apa ora kena. Dan itulah kekuatan dzikir. Nalikane saiki tak kei contoh ae. Nalikane aku muni, saiki aku saiki ning Jogja to. Saiki aku lungguh ning kene iki ning Jogja. Lah aku muni Jombang. Lafal Jombang yang keluar, ini diem di sini apa mencari Jombang? Mesti mencari Jombang dan ajak-ajak pikiran sampean untuk bersama-sama mikir tentang Jombang. Ya toh? Aku muni Jombang. Ngono kuwi langsung suara Jombange pas marane Jombang. Iya ora? Upama Nganjuk nyekat mesti Jombange ra gelem. Jombang aku ya dudu kowe Nganjuk mesti ngono. Lha iya tenan kuwi. Saiki upama nuwun sewu ning jaba kene nek jenenge Fatimah. Ning jaba masjid kono jenenge Fatimah. Aku ning kene muni, "Fatimah!" Maka suara Fatimah ini mesti mencari orang yang namanya Fatimah. Cara nek sing nyegat Fatimah iki aku dudu, kowe Khotijah. Mesti gak gelem. Nemplek pada yang bukan yang punya nama, mesti gak mau. Karena itu orang salat itu zikir itu menyebut nama Allah. Maka ketika sampean menyebut nama Allah, Allahu Akbar, maka sebutan Allahu Akbar ini harus nyambung dengan yang punya nama. Dicegati malaikat gak kena. Apa mau malaikat muni ngene, Allahu Akbar aku ya dudu. Iya dudu, sampai di aras, sampai di depan pintu aras pun tetap dia akan mencari, bukan kamu Allahu Akbar, mesti Allahu Akbar itu yang Allah yang Maha Esa itu. Mulane salatnya coba anggap sepele. Salat itu Allahu Akbar itu sekali sama Allahu Akbar, maka terhubung, ada akses. Lah itulah hasan al-fi'al. Ya katsiran nawal, ya hasan al-fi'al. Allah telah memberikan cara yang paling mudah dan bagus sekali untuk mengakses kemuliaan itu. Itulah hasan al-fi'al. Yang ketiga, ya qaiman bila zawal. Wahai Allah Tuhan yang selalu qaiman itu ngayahi. Ngayahi apa? Ngerti ngayahi ya? Ngayahi kuwi menghandle sesuatu pekerjaan sehingga yang mestinya dia yang harus kesulitan nggak jadi kesulitan. Ngene, sajane sing duwe beban kewajiban didik anak iki bapak apa guru? Sing diperintah kongkon nyelametno keluarga saka neraka sing diperintah bapake apa gurune? Tapi sing menghandle pekerjaan didik anak guru lah. Guru itu jenenge qaimun. Guru itu qaimun bi fi'lil ab. Guru itu mengayahi, wis ngono ae, mengayahi itu menghandle pekerjaan. Ya, mengayahi pekerjaan bapak. Allah tidak hanya qaim tapi qayyum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sakjane lek sing arep mangan woh jambu ki kowe, kudune sing ngayahi ngodot jambu sapa? Ya menungsa ta? Wong sing arep mangan menungsa. Tapi enggak sing ngodot jambune Allah, tapi lek woh sing mangan awakmu. Nah, itu qayyum. Nek sing kira-kira arep ngepek bojo cewek ayu ki awakmu, kudune sing ngurus mulai bayi awakmu. Nah, tapi ternyata kamu nggak usah repot-repot ngurus lah, biar diurus yang ngurus sana. Dan Allah sudah meletakkan penanggung jawabnya. Nanti nek wis besar wayahe kena dikeloni jukuken, nek wis penak. Itu hayyul qayyum lho. Ya qaiman bila zawal. Dan posisi ini Allah nggak pernah bergeser. Orang tahu Allah kok sambat aku kesel dadi pangeran, ora tahu. Lha iya, sing ngodot jagung Allah, tapi engko lek wis dadi jagung bakar sing mangan awakmu. Kadang ngono iku lek kowe diceluk ora mara. Ngene-ngene salate kendriyin ngono iki. Ngono iku umpama aku ngono wis ora dadi pangeran melak wis ya ngono ta. Tapi Allah enggak, Allah qaiman bila zawal, selalu menyelenggarakan sifat ketuhanannya tanpa berhenti. Bahkan la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Allah tidak pernah ngantuk saja, nggak pernah tidur, nggak pernah, malah kamu yang ngontak-ngantuk dan tidak tidur. Tangi turu karek ngopi, itu padahal kowe gak melok bodhok. Itulah hayyul qayyum. Ya qaiman bila zawal, ya mubdian bila misal. Wahai Allah yang selalu memulai tanpa ada contoh sebelumnya. Ini nilai tauhid. Jadi Allah lek gawe apa-apa iku ora niru sadurunge, ya gawe anyar, mubdian bila misal. Mesti ada tambahan, ada pengurangan, ada perubahan. Mirip tapi mesti baru. Itulah ciptaan Allah. Daun sekian banyak itu nggak ada yang sama. Menungso sakmono akeh ora nek sing padha. Mesti kacek. Karena Allah selalu membuat yang baru. Nah, itu mubdian bila misal. Karena itu kita ditutup doa ini falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Falakal hamdu, maka hanya bagimu lah ya Allah alhamdu seluruh pujian, wal minnatu dan anugerah, wasyarafu dan kemuliaan, Ala kulli hal, dalam segala situasi kondisi, dalam keadaan apapun Allah selalu terpuji. Sampai Allah gawe loromu itu terpuji. Karena dengan kamu sakit maka kamu punya alasan untuk tidak berkegiatan. Dengan kamu sakit maka kamu ada alasan untuk dimanjakan. Ya jale kowe waras kok bermanja-manja. Dilokne. Ngono gawe wedang dhewe waras kok ngono. Ya tapi lek lara ngono agek aku gawe nama wedangan. Terus wantes itu tau lara. Ya itu. Ya, jadi Allah membuat apa saja itu indah, terpuji. Falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ya, mungkin itu dulu dan sudah khatam doanya. Nanti selapan ke depan kita mulai apa? Ngaji hikam apa yang lain? Hikam. Nah, ya, kita mulai ngaji hikam. Ya, nanti kalau mau nyemak cari yang matan saja. Jangan yang syarah kesuwen kedawan. Yang matan saja. Kalau yang mau gandul ada terbitannya Mbah Yai almarhum Mbah Yai Misbah Bangilan itu, rupanya ada terbitan baru warnanya coklat, terjemah matan al-hikam. Itu makna jenggot, makna gandul. Nek sing mau terjemah bahasa Indonesia banyak itu, dari Salim Bahris ada, dari ini. Tapi yang matan saja, jangan yang syarah. Ya, mudah-mudahan apa yang kita upayakan ngaji ini bisa istiqomah, mendapatkan ilmu manfaat barokah. Mari kita akhiri bersama-sama baca doa Al-Fatihah. Iya kan na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana dzunuba abaina ummahatina masyayikhina wa asatidina muallimina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma bi hurmati nabiyyikal mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi tahirin wa tabi'in bi ihsan ila yaumiddin bi hurmatil awliya'il muqarrabin wa bi hurmatil ustadi wal mursyidin. Nas'aluka al khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kulli yawmin lahul amru kulluh wa nas'aluka ya Allah ya Allah ya Allah antaqdiya bihim hawaijana wa tarfa'a bihim darajatina wa tashfi'a bihim mardana wa tufarrija bihim humumana wa takshifa bihim ghumumana wa tuljima bihim khusumana wa tuzima bihim a'da'ana wa tu'amira bihim biladana bil imani wal islami wan ni'mah wa tarzuqana bihim husnal khatimah wa bi hurmatihim ikfina kulla talibin min khalqika yatlubuna bil haqqi wa wal haqqi fid dunya wal akhirah fa inna lakal hujjatal balighah wa innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya rabbana ya man laisa fil bahri qatarat wala fi dailati riyahi dailajat wala fil ardi khabiat wala fil qalbi khatarat illahi alaika dalilat wala ka syahidat wa li rububiyyatika mu'tarifat wa li qudratika mutahayyirat wa bi qudratika allati tujiru biha man fil ardina wa samawat illa shallaita ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi tahirin wa aqata qulubahum anna wa qadaita hawaijana wa sadada duyunana balagta maqasidana maqasidad dunya wal akhirah. Allahumma inna na'udzubika bi nuri qudsika bi 'azamati jalalika min kulli tariqan illa tariqa yatrukuna bi khairin illa tariqa yatrukuna bi khairin. Ya anta ya Allah anta ghiyasuna fa bika naghus wa anta iyaduna fa bika na'udzu anta maladuna fa bika naluz. Ya man dallat lahu riqabul fara'ina wa qad lahu maqalidul jababir ajina min khizyika wa 'uqubatik wa ajina min khizyika wa 'uqubatik waj'al wahfadna fi lailina wa naharina wa naumina wa qararina la ilaha illa anta ta'ziman liwajhika wa takriman li subhati arsyika fasrif anna syarra ibadik waj'alna fi ghinayatik wa suratika hifzik wa ud alaina bi khairi ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli.